Bosen. Nah, lopo yo? Wih, Sak. Lopo? Nganggur ta? Oh, awakmu, Jon. Iya iki bosen. Nganggur. Gak lapo-lapo. Aku yuk rokokan dulu. Ya kok. Piye yo, Jon? Astagfirullah. Ati lopo mu, Jon? Ngejak Saka rokokan. Saka kan gak rokokan. Loh, awakmu ki lok melok ae. Kena wis dik. Ngene, Jon. Aku jane gak rokokan, dadi aku gak gelem dijawabmu. Walah. Ya wis ta lek ngono. Lah, ngono lah, Sak. Ojo gelem becok meler awakmu yo. Iya, Dik. Yo, aku gak gelem meler mergo aku sekolah kan tujuannya sinau. Nah, sip dengan Sak. Lanjutno yo. Alah, kencang. Kemios lah. Aku tak mburi sih aku. Ya kon, no wis. Iya, Jon, monggo. Ya wis Sak, timbang nganggur, ayo ning musala yuk. Lah opo musala? Ya timbang menang-menang ini saduha yuk ning musala. Oleh pahala. Timbang menang ini, ya po. Ayo. Oh, ya wis ayo. Kita musala wis ayo. Nah, sip. Ayo wis.